Yo, lokasi kedua lor ya, Pasar Pace ngalor. Nah, engko ketemu SMA PGRI ngarepe makam. Lah engko rodok ngalor neh lor, paling ya 200-300 meter. Nah, dalan mengulon. Nah, engko turutan pokoknya tanduran jagung lor. Nah, iku enek gubuk bambu. Nah, gubuk bambu lor. Nah, guys, rada adoh titik lor ya. Nah, pena sawah-sawah. Nah, ben rada ndelik lor. Nah, iki. Nah, iki gedang-gedang lor. Tak deleh rada lor kene lor. Nah, tak deleh rada lor kene lor. Tak sompetno kene lho lor. Nah, setan gini lor. Nah, wes panggah lor isine. Nah, isine ya sangu di bensin, gelang, sak topine lor ya. Nah, kayak wet garing-garing lor. Nah, iki kok sing wes oleh aja lali lor ya, share, komen, bagikan gak apa-apa ben gak dikira huwak lor ya. Nah, wes ngono lor ya, wes ndak disikat iki sik ape meluncur neng lokasi ketiga iki lor. Wes nanti garap muga berkah, sithik-sithik penting rata lor ya.